Oh is, monggo Gusti Putri, monggo katuran lenggah. Nah, ngoten to. Medal niku mesam. Sing dhuwur mesem, sing ngisor mesem. Sing dhuwur mesem, sing ngisor jumbek. Guyu kowe lor blor. Anu basa Aditya niku nak teng ngisor to. Lah nek teng mriki pun mesam-mesem, sing dhuwur mesam-mesem, sing ngisor jembrot ae. Ora apa. Ki ndang Mak De aku. Dedet ngono ra iso. Ada. Sapa kok dedet? Tak jadi kalau basa. Emah aku. Au agelap. Dalem-dalem ndara. Sampun rampung sedaya kewajibane kula sak kanca rohan. Contone ngiseni padasan. Kok ngiseni padasan malah kono apa? Resik-resik. Masak sampun. Nggih. Sampun rampung. Kuwi sing tak jalu. Nggih. Sak wayah-wayah mbok menawa Kakang Diponegoro Bali. Dadi iku mau sing mbok masak bisa wis kok cepake kabeh. Nggih, mboten tansah kuciwa ndara Kakung Gusti Putri. Nggih. Kuwi sajake kuwi kok ketok ayu, ora kaya biasane. Ah, masa? Bu bisa beler ya, Bu. Aku jare ketok ayu, Nduk. Apa gara-gara iki lho kabarmu kae lho. Ketok mekar. Ketok mrekok, ketok mekar ing wayah wengi, dadine ketok cemlorot, sumunare ngono ya, Nduk. Mekare yen wayah bengi. Nek ndek dalu niku suntrut. Perkara liya kali kocol lho gegeran kok Liya kali kocol tanggane kula gegere ra ukur. Lah kenapa lho Biyo? Basa geger terus dituwekep ngono terus meneng ae. Gegere iki perkara apa? Kon ngenterne kula kon ngenter pipis mboten purun. Perkara kok aneh. Kowe iku lho kaya ngerti wae lho Biyo. Pojokan niku sapa lho hahe ae. Sapa lho? Agus Hawe. Agus Hawe iki sapa? Agus Hawe. Hawe. Nggih. Agus Hawe sing nyuting awake dhewe teng mriko nika. Ala Agus Hawe ada Hawe. Hawe lah Gus, menine Gus. Ora Gus, yakin ora Gus. Bloker ana bloker. Ora Gus, aja bloker lho tak nggo delok-delokan Gus. Bloker. Jangan Gus. Pancen iki wau sakjroning suka kudu eling lan waspada Gusti Putri. Gojek sawetara mboten napa-napa. Cek men mboten gelas tuwa. Pancen ngoten niku adat sabene Gusti Putri. Anggone kula nglanti. Kesel nek iki dalu. Wonten dawuh menapa kagem kula? Oh ngoten, nek mboten enten dawuh kula tak teng pepungkuran ngoten nggih. Dawuhku marang kowe. Nggih. Enggal rusak. Ngoten. Liyane mboten enten niku. Mboten. Langsung mantuk. Sajanem kok rumangsanem aku iki. Bocah. Paman gak pareng. Kok jual jauh Pengiran gitu lho. Paman Patih monggo panjenengan kula tepangaken dhateng adi kula. Angin pun panjenengan pan kesane wanu. Sawetara kula tak pun iki. Oke, atus ngaten monggo. Matur sembah nuwun ditepangke marang Kanjeng Pangeran Hayam kula. Oh ngaten nggih monggo Kakang.
Aku babar pisan ora nyangka yen ing dalem kepatihan ana peksi manggunge kang gawe kesemsemenge ati. Saktenane sapa cahayu kang kedyaran. Yen dipun tepangake nggih pangeran, kula menika Wiranti. Wiranti, Panjenengan aku Hayamuro, putra pengayoman ana ing Majapahit. Ya kuwi putra Dewi Tunggal Dewi. oh nggih. Tribuana Tunggal Dewi anggen kula teka ana ing dalem kepatihan. Iki mau pancen disengaja kalian paman Patih Gajah Mada supados kula dipun tepangake dumateng sampean. Nggih, lajeng menawi sampun tepang kersa panjenengan kados pundi? Wiranti, aku arep takon nanging jawab kanthi sakjujuring atimu. Kira-kira kowe iki wis duwe pacangan apa durung? Nyuwun pangapunten saderengipun nggih. Kula menika tesih lega. Ijek lega. Menika leres. Tenane, Estu pangeran. Wiranti. Iki umpama ya. Tembung umpama yen to aku duweni rasa tresna kelawan kowe, kowe gelem tak pundhut karo apa ora? Panjenengan menika ampun gojek lho nggih. Ketemu wae lak nggih nembe sepindah to, kok saged nembung tresna menika kados pundi lho nggih. Wiranti, aku kira gojek. Saktenane pancen yen aku nyawang pasuryanmu, rumangsa sakjroning atiku ki seneng lan duweni rasa tresna kelawan kowe. Mula tak jaluk kowe iki kanthi gelem dadi bojoku. Nanging menawi panjenengan badhe mundhut garwa kalih kula, napa panjenengan menika ing sakmangke mboten badhe getun keduwung lho nggih. Wiranti, wong tresna kuwi ora mawas. Bondo donya, pangkat lan derajat. Yen to aku wis tetemungan duweni rasa tresna kelawan kowe. Kuwi ora ana pawan salah sawijining sing iso dadi pepalang. Menawi panjenengan estu tresna kalih kula, lair tumusing batos panjenengan, Lair batin Wiranti. nggih katresnan panjenengan kula tampi. Tenan, Nggih, pangeran. matur nuwun Wiranti. Ning aku janji, yen to aku wis rampung anggone rampung kewajibanku ana ing Majapahit, aku bakal kemeka ana ing dalem patihan nglamar lawan kowe. Dadi sing tak jaluk sawetara kowe sabar. Aku tak ngerampungke kewajibanku ana ing Majapahit. Oh, dados panjenengan menika tesih kathah sanget kewajiban ingkang dereng rampung. Pancen bener. Apa kowe saguh anggonmu ngerantos Kakang? Nggih menawi sedaya kala wau ngendikanipun panjenengan kados ngaten nggih kula namung manut kemawon. Berarti sing ati-ati Kang Mas arep bali ora Majapahit. Sak mangkone Kang Mas bakal bali nglamar kelawan kowe. Tumuju ana ing dalem kepatihan. Kang Mas Kados-kados nggih nyuwun pangeran. pamit berarti. Ya, kula niku nek mboten sedela mboten nawar jenengan niku tansah kangen wong pripun mau jenengan niku momongane kula lagi ngoten ngene nang ati ya. Apa tenan kabeh sing dadi atur mulih? Tembus sakjroning batinku ora silap sakjroning atiku. Wis tundurane sampean niku ngaten. Ora lho. Sampeyan jenengan niku angen pol aku. Sampean mau Biasane kula niki sampean jiwiti sampean keplai iki ora tau ana ngono dina kangen. monggo nang ngesaken macul ndas. Oke, Den. Kok bisa bae.
Nggih guyon sawetawis. Guyon sawetawis. Iki anu kok kembaranku iki. Aku nek mas kembar yo ngene iki asline. Iki sapa le? Pacarku. Pacare sampean. Sing kok desa. Lah kok durung tau dikenalke lan aku to le? Ah, sing kula kenalke piye ngaku apa jejane kan duwe ora duwe bayar isih. Jenenge sapa to le? Mustika Endang Kencanawati. Iki lho opo kok lakone opo kok iso Mustika Endang Kencanawati barang. Lek, Garap. sampean iso kenal bocah sing rupane kaya ngono kae larane piye? Oh, dhisik niku pas atus ning Sendang tak inceng. Pas adus ning sendang mbok indeng. Tak inceng. Lho ora kuyoan. Ada. Lho mata kanggo Niku kleru. Kleru. Napa? Lho bocah ana adus ning sendang kok inceng. Kleru. Lah, kula jane ya pun eling karo mong iki. Klerune aku ora mbok jak. Oh, cak. Nggih. Pangapunten ingkang kathah niki wonten wigatos napa lah nggih ngoten. Ini lho lek Getot. Ya. San lek Teblong. Ya. Ini satenane ing nggone Mojopahit iki lagi wae ana tambahan prajurit. Walah. Bukate prajurit sing kaya lek Gatot, lek Teblong, lek Encus. Wah, nek perkara gasos prajurit mawon kula wani tumpahen darah. Awake dhewe lho gaweane iki ngudang doran nang nggone Tegalan. Najan kok gandoran lah momongane awake bendarane dhewe butuhana prajurit kang bakal melok ngrampungi ana ing Jenggala. Iki lho ndi? Iki opo iso teko Mojopahit. Napa? Mojopahit. Mojopahit. Siap tumpahin darah bersatu kita teguh bercerai cari lagi. Iki lho ngomong apa? Bersatu kita Kita teguh, teguh, bercerai kita kawin. Runtuh. Runtuh. Ya, kula siap. Siap kula. Derek. Sinaosa kados menapa nggih kula nderekaken Derek. apa ingkang dados kersane panjenengan sedaya. Dadi tenane lek Teblong, lek Gatot, lek Encus iki ana pesaguan lamun ana kawisudan ana ing Mojopahit minangka dadi prajurit Mojopahit. Wah, siap. Wah, ngene ya, Mas. Ya, Sing wani. mergo bayaran ora usah dadak kok pikir. Bayaran mboten kula pikir kok. Iki mergo Lho nggih, nek dene teng Mojopahit kula mboten mikir bayaran. Lah mikir yo. Sebabe mergo teng mriki kula pun dibayar kali Pak Sigit Jumatan. Ya wis yen pancen ana pesaguan ayo ngangkat sedal. Mengko kok dereke to. Ayo. Ayo. Wah, iki dadi tamtama anyar iki ayo. Oi, bakal modo. Ajeng Adipati. Pahang pamalayu samun buku. Napa panjenengan sing buku, napa kula swanki wonten ing Mojopahit. Aku rumangsa wis ranti daya kekuatan apa wae. Mergo aku wis rumangsan yen tumindakku aku kleru. Luwih prayoga yen aku ngaras foto. Aku manut Yen ngono, ayo tak swanki. Mojopahit. Adi Warman. Maruto. Yo, Kakak langgar. cek apal. Yo gene ora apal. Mergo aku nyawang rupamu lek. Ngerti ra? Kowe milo kepati-pati lan Gajah Mada. Mergo kowe antek Gajah Mada. Mula ning kono ana Sang Juwita Ratu. Tribuana Tunggal Dewi. Aku sing ngregani marang Ratu Jimat Mendeng. Ning saiki kowe musuh lan aku lan aku. Ayo, sapa sing wani mbantah karo aku? negara Mojopahit ora bakal tentrem yen ijeh ana menungso kaya dening kowe. Mula wektu dina iki banak kisas ana ing jagating Padang. Tapi arep ngomong apa? Saiki wis ana sak jabane Mojopahit. Kowe kelawan aku ayo tabrak roko jeblok karo sira. Pati, Kakak Langgar, Kebu Maruto, lan Kanjeng Piran, nggih Pawan Patih. Monggo. Sedaya sampun manungkul
dhateng Mojopahit. Nggih. Mila gegayaan kula sampun kasembatan. Nggih. Lamun muskala nusanto pahang nyawiji dados tunggal sekabehing kaluputan kapendemo pangapura ndadekake kabagyan kamulyan wonten masyarakat njaken sak kanan kiri. Amin amin. Busana sami gembul bujana Andrawina merdeka.